Mancing malam, mancing malam. Berangkat jam 5:30. Angkat. Udah nyampe spot ini. Tadi ketinggalan soalnya beli obat nyamuk dulu. Kita langsung cus saja nyusul. Hup. Oke, langsung lempar. Kita targetnya apa ini? Lele. Wes gak ngenteni ning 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 ning. Aku wis sawang nek jerne wis. Ben nyantol kene iki. Kamu di rampok anu jangan rampok pasang iki, Dong. Sik ra nek timbelok. Nek wae wi. Enek aku tarik ongklen. Apa iki? Apa iki? Trek trek sih. Trek trek. Oh, ngono ya. Apa iki? Lele. Ush. Lokal ya. Ndok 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 ndok. Patil lho, patil. Lele, lele. Eh, cek pertama. Eh, cek pertama dapat limbat lele, lele, lele. Lele, lele. Ada. Cek pertama, coy. Aduh. Aku wis wis curiga aku mau nginting-nginting ngono. Makane. Makane uto. Lele. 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 Sampai patile sampai tugel lho. Wah. Lumayan lho. Apa iki? Pesek mu. Piye nek cacinge wi? Potensi potensi iki ana sing mau yo iwak jang tapi udah nyantol ya nyantol nah cek pertama empat lagi keseruan mancing malam yo iya. Strike 2 cuy. Saya ngira ke video mau. Tapi gue ada error. Lele lagi lokal limbat. Lokal bro. Lokal bro. Dapet lokal. Hmm. Lokal bro. Gila. Eksekutore. Bener lagi bulus. Bulus iki dendani bulus iki nang ya. Lagi bulus. Ya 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 ya. Dua ekor. Lumayan. Wah, ini gede-gede ya. Lumayan nih. Dua ekor. Oke.